Goblok rakyat kabeh.
Jalannya nyala, tujuh ini. Ayo, sobat ada menemu. Barang isi lepoh, dipecuti. Halah. Oh iya, orang Padang. Ada dulure dhewe jeneng-jeneng to. Orang Bayune kok. Ben karo Bayune dhewe. Bodolan ning omah gak? Ya ngene. Iya. Karo Bayune dhewe ora apa-apa. Wis lah.
Sawer sing tukang kedange. Ya, tukang gedangnya disawer sik, Kang. Mas. Yo. Sakit brale. Tambahin ah. Yo, 100 yo. Apa ajae, Pak? Oh, 200 malahan. Nah, apa? Ayo Mbak, nyanyi Mbak. Apa lagu nih? Yes. Dul. Dul. Pak Kadus yang joget. Pak Kadus yang joget. Pecah. Halo. Ya. Ora doleno ora apa-apa kok tenang. Engko tau anu tujuane kok sindene ora tau leno. Ora tak tinggalno kok ora apa-apa. Bojo loro dene. Bojo. Aku Siji ra tak ketoke ning omah kok. Loro iki lho. Kepiye? Ora Mister Mendem ae ya. Akan biru
Kali janjine. Ya. Lali janji. Guys. Ini berdua, Pak. Lo, Yang tadi loh, Dek, yang pagi tadi. Saya kanongnya protes. Terus kanonge nek ben ngeces ora apa-apa kanonge. Biasa. Heeh. Terus biasa.
Wes.